Halo. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Mbak Minto sehat? Mbak Minto sehat? Sehat. Oh, sehat. Jadi pun nembak nopo dereng. Pripun, Pak? Pun nembak. Mbak Minto pun nembak nopo dereng. Nembak. Oh, nembak game. Main game kayak ini lho, Mbak. Apa nembak nopo dereng? Pun. Nembak nopo, Mbak? Kayak yang lian. Mbak Minto. Jenengan niku manggene teng pundi? Teng Klaten. Teng Klaten. Klatene pundi? Kerakitan. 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 Bayat. Kerakitan ini, oh bayat toh. Wah, gini bayat. Mbak, cobi cerita jenengan niku kok syuting-syuting ngangge handphone ngoten niku saged nganggo tenan apa ora niku jane? Nggih, saged nganggo HP napa mboten? Mboten saged. Lah sing ngajari jenengan niku telepon-telepon niku sinten? Ucu. Oh, diajari. Jenengan diajari Mas Ucu. Halo. Nggih. Oh, nggih. Jenengan tesih kelingan mboten sing adegan sing paling apik niku sing pundi coba? Mudik. Pak anu pendengarane pun kirang ngeten pun. Oh, gitu. Kurang. Lah jenengan sing ngajari piye Mas Ucup? Jenengan sing ngajari Mbah Minto piye? Nggih, kula dikte mawon, Pak. Oh, didikte. Jadi syutinge pedot-pedot ngono. Nggih, pedot-pedot mungkin nak salah pengucapan ngeten kula ulangi lagi gitu. Oh. Jadi jenengan Mbah Minto, jenengan teh sing paling seneng teh nopo, Mbah? Terang. Ya. THR. Ala untune Mbak Minto, Mbak jenengan niku yuswane pinten, Mbak? Umure pinten umure? Yuswane pinten umure? 70. Pitung puluh, Pak. Wah, pitung puluh ini pasti piro. Sudah songo, pitung puluh siji, kuih. Pasti piro. KTP mana KTP? Ya, lah, jenengan, Mbak Minto, sambendino ini kun jenengan pedamelane nopo. Ya, anu, pedamelane jenengan nopo, nyambut gawin nopo. Pedamelane, bubut-bubut, rumput. Bubut-bubut rumput, Pak. Bubut rumput, lah, jenengan. Jenengan tenggeria kali sinten, Mbak Minto. Tenggeria kali sinten. Kiamba. Anu, jenengan tenggeria kali sinten. Tenggeria kiamba. Lah, mboten gadangan, bojo, apa anak, apa putu. Mereka jatuh. Anu mboten gadah bojo napa anak? Bojone pun pejam mboten enten. Pun rono. Anak gadah. Pinten anake? Pinten anake? Sekawan. Lah teng griya mriku napa pun gadah griya piyambak. Gadah griya piyambak tenan. Anu pun gadah piyambak piyambak. Lah jenengan nek maem sing pundi maeme dikirimi napa enten sing bantu napa nyambut damel jenengan maeme tiap hari pripun Mam kabare nggih sekul. Sekul Pak maeme. Oh maeme sekul tobat aku lah iya lah ya apa dalane.
Angge sekul ya nang yo sing dipangan piringe ya to. Anu makme pripun di sukani tangga. Tangga. Di sukani tangga, Pak. Lah jenengan apa mboten itu bantuan saking pemerintah? Dereng. Dereng. Wila dalah. Lah kok dereng napa mboten itu bantuan sembako napa jaminan kesehatan napa PKH ngoten napa mboten itu? PKH PKH mboten angsal, Pak. Nggih. Ora entuk maksud, Cuk. Nggih, PKH mboten angsal. Coba matura, Mbah. Mbak Minto, bantuan sing wis saka pemerintah apa? Anu sing bantuan sing saka pemerintah sing demi saka oh, napa? Oh, mah niki griya. Griya iki anu sing ndemben bantuan niku. Bantuan Bupati. Bupati, Pak. Nggih. Oh, penentu bantuan Pak Bupati. Lah nek terus dhewe mamsa bendina sapa sing ngirimi? Yang bantuan rumah gedek niku lho nek ben. Oh, gedek. Lah terus kuwi lho, Mas. Ora saben dina iki Mbak Minto iki dahare saka ngendi? Sing ngenehi sapa? Nggih meng anu saking tangga-tangga niku sok kadang nyukani, nyukani pangan. Nggih ngeten niku. Lah nek masak saged napa mboten? Nyukani napa napa sanjenge. Nek nek masak piyambak saged napa mboten? Masak piyambak saged mboten? Saged nak waras niki saged sikile dengkule. Dengkule saged. Jadi nek yo ora kuwi. Dadi dak dahare saben dina diteri ngono Mas Cuk. Anu dahare saben dina pripun jenengan niki? Diteri napa? Diteri napa masak piyambak? Yo anu yo anu liwet dhewe. Liwet piyambak, Pak. Liwet lah berase to sih. Berase to sih napa mboten berase? Berase kadang beras mboten. Berase. Iki pirang kilo berase? 5 kilo. Tesih pirang kilo? 5 kilo. Antarane nggih. 5 anu 5 kilo. Oh, 5 kilo. Nggih. Nggih. Jenengan ajeng nek jenengan ajeng kula kirimi ngoten jenengan pengine dikirimi apa? Nek jenengan ajeng dikirimi Pak Ganjar nyuwune dikirimi napa? Mau dikirimi teh, apa dikirimi gedang, apa dikirimi beras, dikirimi kecap. Dikirimi teh napa kirimi napa? Nek Pak Ganjar iki umpamane ajeng ngirimi jenengan, jenengan nyuwun dikirimi napa? Kirimi teh kalih gendhis. Teh kalih gendhis, Pak. Apa-apa? Kalih, Mam. Teh kalih gendhis. Gula. Oh, amin gula teh to. Kopi, kopi. Kopi purun mboten. Kopi? Mboten, mboten purun. Pake sirah kecap. Kecap umet, Pak. Kecap kecap. Kecap purun mboten kecap. Purun. Dok, dok, belum ran, dok, dok, dok. Dok ya purun. Lah terus pite pite ayam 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 gelembar ayam. Pite pite nggih purun. Pite urip napa anu Pak niki Pak? Dah lah jenengan sing mboten gelem napa kok kabeh gelem iki lho. Kok kabeh gelem kok. Jenengan sampean nari kula nggih napa-napa. Nggih, ditarik. Nggih. Mbak. Lah sak niki kan jenengan pinanggih kula, nggih ta? Jenengan pinanggih kula. Nek ben pas pilihan gubernur jenengan milih sinten? Jenengan ben pas pilihan gubernur. Halo, rasa ora sambung kandhani, ngono kowe kandhani. Milih Pak Jokowi, Mbak. Halo Pak Jokowi, gubernur, gubernur, dudu presiden. Deben pas milih gubernur jenengan milih sinten? Nggih Pak Gubernur.
Oh, jadi kan Bali. Gua ora ngerti. Bleso. Mboten ngertos, Pak. Pon lali. Oh, pon lali. Jenengan milih Pak Bibit atau Pak Ganjar? Pilih Bibit atau Ganjar? Dek Ben. Ganjar. Alah, apa digandani sebelah ya? Yes. Lapor sempat. Lah ya apa-apa. Niki jenengan bubun ketemu kula. Ajeng nyuwun apa? Engko tak kirimi roti. Duren. Hah? Niki mumpung ketemu Pak Ganjar, ajeng dikirimi jenengan nyuwun dikirimi nopo? Kirimi apa-apa. Lah, kirimi apa? Kirimi Pak Pak Gubernur, Pak Pemerintah ngene. Sembako. Nggih. Apa? Nyuwun dikirimi nopo kali Pak Pemerintah. Sembako. Sembako. Oh, sembako. Sate kambing purun mboten? Sate wedhus. Sate purun mboten. Sate. Sate ini sate nopo? Ah, sate wedhus. Nak sate wedhus kula mboten purun. Ha ngene apa sate kucing? Sate kucing. Sate purun. Ampun, nggih. Sate kucing men disukake kula. Lah napa sate ayam napa sate apa ya? Sate ayam napa sate truwelu? Sate ayam nopo sate truwelu. Sate ayam mawon. Sate ayam. Nggih. Sakniki jenengan nggih, jenengan sakniki pamer sih. Nggih. Jenengan sakniki pamer kali kula sih. Anu Mas Ucup, saiki pamer karo aku satu adegan. Oh anu sing sampun-sampun nopo anyar iki. Ya, sasake anyar entuk lawas ora apa-apa. Apa? Dikirimi THR saya ganteng. Dikirimi THR saya ganteng. Oke, mengke tak kirimi THR lewat Mas Ucup. Bengi niki. Mas Ucup, nanti saya minta rekeningnya. Bengi iki tak kirimi THR 1 juta. Nggih, nggih Pak. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, dikirimi 1 juta kali Pak Ganjar. Syukur lah alhamdulillah nggih, Pak. Ganjar. Pak Ganjar. Nggih, pun mengke iki. Paling isi terus, nggih. Kula nggih, nggih, ampun lali tuku odol karo anu sikat gigi, nggih. Tuku odol karo sikat. Ampun lali tuku odol karo sikat gigi kelihatan sandange. Ala sikat. Ah, nggih sikat gigi. Nggih, sikat gigi. Sikat kawat. Lah iya, nah sikat kawat brodol ya. Apa ya sikat sepatu ya gitu. Nggih, ngoten nggih Mbak Minta nggih. Mas Ucup, matur nuwun nggih. Nggih, Pak, nggih Pak terus pun. Ya, nggih, wah kreatif. Oh, tak upload. Nggih, ya assalamualaikum. Ya, saya lupa.